Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bihusni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa miwara'i Ishaqa, lan saking burine Nabi Ishaq Allah maringi Yaquba ing Nabi Yaqub. Qara'a maca hu ing iki lafat Yaqub sapa Ibnu Amir wa Hamzah wa Hafsin ngan Ngasim. Wa Yaquba lafat Yaquba binasbi diwaca kelawan nasab. Ai tegese wa wahabna lan menehi sapa ingsun Allah Yaquba ing Nabi Yaqub mimba di Ishaqa saking sakbadane Nabi Ishaq. Wal bakuna maca sapa ulama bakun birafni kelawan diwaca rafa ngalal ibtidai ing atase ibtida. Ai tegese wa mim ba'di Ishaqa lan iku saking sakbadane Nabi Ishaq Yaquba utawi Nabi Yaqub iku mauludun dilairake. Di memang sejarahe Dewi Saroh niku nglairke Nabi Ishaq karo Nabi Yaqub. Kanjeng Nabi Ibrahim ya duwe Nabi Ismail, ya duwe Nabi Ishaq, ya duwe Nabi Yaqub. Dadi putrane para nabi kabeh. Kakung-kakung. Putra jenengan ya kakung-kakung. Nang mbuh dadi apa? Dadi wong. Dadi wong. Qolat ngendika sapa Dewi Sarah. Ngendikane ya Wa'ilata. Ya Wa'ilata. Lafate ya Wa'ilata. Duh, bejo ingsun. Hiya utawi lafat ya Wa'ilata iku kalimatun. Siji tembung, siji kalimat.
tuqalu kang ditembungke utawa diucapake apa kalimat lita ajubi krana gumun nginda amrin ing dalem siji perkara ngazimin kang agung. Tilafat ya wa ilata bahasa Arab sing kalimat kuwi iki siji kalimat jedule krana takajub krana gumun nalika weruh utawa nemoni perkara sing agung. Nek sebagian dulur-dulur iki ya engko tembunge biyuh-biyuh ngono kuwi lho. Saking gumune lho. Ayo saking gumune ana lafat kaya ngono iki terus. Weruh apa to biyuh-biyuh. Ana sing ra mutu meneh nek kaya awake dhewe niku. Wis dian tenan. Ngono kuwi lho, dilafati ngono kuwi. Mbok sing edan sapa ketoke sing ngomong? Aku ya sing ngomong ki mau. Dadi ana nek Arabe Jawa ilata, nek Jawane pepak werna-werna. Sing jelas gumun nalika ketemu utawa weruh perkara sing agung. Nek sing lafat sopan, lafat ngibadah, lafat apik ya tetep aturane weruh perkara sing nggumunke iki masyaallah. No, nek kuwi wis normal, lafate normal ning ngomongke angel. Iso ning angel, biasane oh dian tenan paling kerep kuwi. Weruh apa-apa sing aneh wis dian tenan yakin. Nek kanca-kanca sok biyuh-biyuh. Ngopo wah kok ayo. Wiwak kok gedene semono gumun. Kanca-kanca kok ngomong ya omong kanca-kanca kok. Kancaku kok dudu kancamu. Ae tegese nek iki gandeng lafate ya wa ilata sinonim Jawa. Persamaan tembung Jawa niku wedan tenan. Sinonim Jawa ngono kuwi. Ae tegese iya zuli. Anu lafate iya zuli. Duh asorku, lafate duh hinaku, duh asorku. Ahdzir fahaza mongko utawi iki iku awanun. Iku awanu khudurika. Fahaza mongko utawi iki iku awanu khudurika. Nggon cerahe hadirira awanu khudurika. Nggon cerahe hadirika. Duh ing atase asorku ahdir. Hadira sapa sira. Maksudnya anak ini wau sing digadang-gadang, sing diarep-arep kepengin banget duwe anak mula hadira. Fahaza mongko utawi iki iku awanu khudurika. Wadah utawa nggon cerahe hadirira. Alidu wa ana ngajuzun alidu ana ta duwe anak sapa ingsun Dewi Sarah ing ngendika alidu ana ta duwe anak sapa ingsun dadi hamyah ngarep itu istifham angel si iki maca kuwi iki wah mbok mang delok kuwi ayate kok ngono kuwi wis. Iya nganggo aturan ngelmu nahwu sorof nek ora ketemu tenan.
Kuwi deloken arepe kok ngono kuwi wis. Mula ya penak sing semende marep ngetan. Malah penuk. Penake pol. Karo udut penuk banget kae. Mantek dhewe lho ndak aku ora kelingan sih. Alidu ana ta duwe anak sapa ingsun. Wa ana khale utawi ingsun iku ngajuzun. Apes. Kayak aku ki apes-apese niku aku wis tuwa. Kaya aku ki ndek anak. Kamangka aku ki wis tuwa. Wong jiko cuwilan peyek dipangan kuwi. Kuwiwe nalika jengking nyekeli boyok kok. Jiko peyek tugel iki karo jengking ngono karo nyekeli boyok. Aku ki wis tuwa, wa ana ngajuzun. Bintu samanin wong wadon 8 watis nginalan 90 apane sanatan taune. Mula jebul malah gilo keterangan nang kene aku ki wong wedok umur 98. Dadi 2 tahun ke 100. Nih, apa ya aku ki arep ndek anak. Gek aku ki ming wong wedok tuwek umure 98. Nih. Zaman Nabi Ibrahim wajar semono kuwi maksude wajar iki isih tarafe 100-100an ndak umur-umur iki do 100an 110 ngono kuwi. Agi wong sakniki kuwi ya 1 loro sok isih ana sing umure 100 1 loro. Mbiyen ya 100 90 110 barang ngono kuwi biasa. Ning kan wis tuwa. Upamane sakniki niku umume umur 70 sakniki niku. Lah niki ibarate wis umur 65, umure 63. Walah apa ya aku ki duwe anak agek umurku wis 60-an ngono kuwi. Wa hadza utawi iki Nabi Ibrahim iku bakli garwa kakung ingsun. Ae tegese zauji garwa kakung ingsun sayekhon hale tuwek. Ge iki bojoku wis tuwek. Ning gleleng. Kene iki nyindir wetan kae juga. Ora dong. Nek nggon keterangan ya ora ono kaya ning gleleng. Iki ki ana sindiran-sindiran nggo wetan kae je. Mah ana sing ngomong, "Ya kok kowe kuwi ngono lho." Ora cetha wis wae nek ngono ki lek ngaji. Iki bojo kakungku Nabi Ibrahim iku saikhon. Wis tuwa. Ibnu mi'atin utawa ibnu ma'atin dadi wong lanang umur 100 wangis rina lan 20 apane sanatan taune. Gek iki bojoku
Nabi Ibrahim iki wong tuwa, wong umure wis 120 tahun. Dewi Sarah 98, Nabi Ibrahim 120. Yo kacek akeh. Kacek 22 tahun. Dadi Dewi Sarah digarwahi umure kacek 22 tahun. Piye iki dadi engko iki calone tuwek-tuwek ngomong anak iki. Nek dijak jalan-jalan mesti putu sing nomor pinten. Nabi Ibrahim upanane putu mbahmu kuwi. Iki anak sih. Anak. Kok iso? Awang sepuh-sepuh. 120 tahun karo umur 98 duwe anak. Anu yo sak brayat riku niku yo umur-umurane undung-unding ngono kuwi. Ya modele ngaten-ngaten iki kok yo ora terus jenengan bayangke liyane kaya awake dhewe Nabi Ibrahim karo Dewi Sarah ngono ya ora. Dadi warga niku ya rata-rata. Seimbang warga masyarakate ya ming tetep nyeleneh. Nah, nyeleneh ini wong-wong tua-tua kok duwe anak. Ngono lho niki iki. Tuwik-tuwik wong loro kae kok isih nggendong anak kae. Lah karang karo kanca ngaji ya takoni putu sing nomor pira, Mbah? Anak kula. Mosok anak kula ora ngawur nek omong kok cerita anak kula kok iso. Mbuh wong ngerti iki merem-merem kok biyen iki lho. Saka sumur, saka kolah ngono ya mung ra weruh nggon lho. Walah iki anugrah. Mula wong tuwa-tuwa karo Allah Ta'ala diparingi putra iki anugrah ra umum. Inna hadza sak temene utawi iki ae tegese khusulal waladi hasile anak min haramaini saking wong loro sing tuwa-tuwa mis lana ya padane kita iku lasaiun yakti sewiji-wiji ngajibun kang gumunke cetha ta genane mula wa hadza lasaiun ngajibun ayate aku ngajuzun alidu wa ana ngajuzun wa hadza ba'li saikhan mula inna hadza lasaiun ngajibun lho nek murni maca ayate semono kuwi ning nek wis ngerti jluntrunge dadi kepenak wong wis ndengen-ngen maknane kok apa ya aku ki ndek anak gek aku ki ming wong wedok sing wis tuwek apa meneh bojoku ki ya ming wong kakung sing wis tuyuk-tuyuk ning ya mbuh jek kae matane iki radong e kae lho iki udu Nabi Ibrahim udu kok ya nek iki udu Nabi Ibrahim ya udu sing ngaji kok ya udu sing ngaji. Nek sing ngaji malah ora ngono kuwi nek iso endah-endah. Wong ya urip gek butuhe akeh ra ndek pemetu ngene iki ya memeng tenan je urip. Males. Mula ing ngatasé aku wong wedok tuwek gek bojo lanangku dhewe ya wis tuyuk-tuyuk.
Ewa semono kok iso arep, berarti iso arep duwe anak kuwi perkara sing gumunke tenan. Inna hadza la sayun ngajibun. Binisbati kelawan dinisbatke ila sunnatillahi ta'ala maring sunahe Gusti Allah Ta'ala al maslukati kang lumaku fima ing dalem barang bainang ibadihi kang ana ing dalem antarane kawulane Gusti Allah wa maksudiha lan kang dimaksud maslukah istiqzamu nikmatillahi ta'ala ngegungke nikmate Gusti Allah Ta'ala ngalaiha ing atase sunahe Allah fi domanil istijabi ing dalem kewengkune barang sing gumunke ala adi kang kedaden la isti'ada utawa la istibnga bak tani la istibnga di kudratihi ora kok nganggep adoh kudrate Gusti Allah ngala zalika ing atase mangkono. Dadi lafat inna hadza la sayun ngajibun iki jan perkara sing gumunke tenan. Lafate ngono kuwi. Nah iki perkara sing benar-benar untuk ukuran manusiawi aneh. Dinisbatke maring sunahe Gusti Allah kang diberlakukan. Kok Allah ngekei ketentuan sing ora kaya umume nek nang kene iki sing ora kaya umume. Sebab nek nang kene kawulane Allah sing do iso meteng iki biasane nek bahasa medise wong wedok sing subur-subur. Wong wedok sing isih produktif. Lah kok iki wong wedok sepuh iso hamil iki rak padha karo Allah niku nentokke ketentuan bagus sing di luar ngakal. Dadi le wahadza la sayun ngajibun niku mbaline nang kono kuwi. Allah niku nentokke ketentuan bagus sing di luar ngakal, memberlakukan maslukah ing dalem antarane kawula niku benar-benar wutuh atas kekuasaane Gusti Allah. Ora ming atas dasar sing kelaku umum ngono kae ora. Nek sing kelaku umum ya ngono kae ning niki ora saking dene Gusti Allah iki maha nentokke, maha nekdirke. Gumun karo ketentuane Gusti Allah, ora gumun karo keanehane le kejadian niku ora. Mula istiqzamu nikmatillah iki ing dalem oleh memberlakukan hal sing di luar ngakal, ora kok istilahnya nganggo wah iki nek cara akal kudune ra mungkin, ora ngono kuwi. Lafat itu ki ora ana. Nek cara akal kudune ora mungkin. Kuwi engko ndak terus rada ana sedikit nyengkah karo kekuasaane Allah. Iman lho nek ini keterangan iman. Ning nek niki ki di luar akal niku diguang. Pokoke nek Allah nentokke iki wis piye-piye nyatane iso kedaden ming ngono kuwi. Wong Gusti Allah nentokke memberlakukan hal sing menjadi kudrate Gusti Allah. Ternyata murni menungso niku jan sekedar nampa karo sekedar nglakoni. Wis ora iso bangga ngene iki. Ewa semono kok kudu sok kon donga, sok kon njaluk. Lah donga njaluk niku pinangka kudrate menungso. Le donga wis dadi ibadah,
donga sing dijaluk utawa hal-hal sing dijaluk sing diwengku ning nggon donga niku buah saka pikiran-pikiran oleh Gusti Allah ngekeki kahanan. Mula le mikir ngadepi kahanan ki wis pikiran dadi ibadah, le ndonga ya dadi ibadah. Adi asline undurane niku ibadah kabeh nek jenengan paham. Urung sida ndonga jenengan wis mikir. Mikir kahanan. Nek sing lara kae ya mikir wis mikir-mikir wah kok diparingi lara kaya ngene iki. Tepate karo pase tambani apa kok dulur kono omong ngene kanca kene omong ngene ketemu karo sing kono omong ngene mulai mikir-mikir lah mikire niki wis dadi ibadah mikire wis dadi ibadah bar kuwi kok terus jenengan salat rampung salat donga ya Allah kula panjenengan paringi sakit paringono gampil tambanipun. Lho, ndongane niki ya dadi ibadah meneh. Karena semendene kawula le ngimani bahwa sing iso nambani niku sakjane Gusti Allah. Istimewa lho ngeten nek jenengan paham perkara cilik-cilik nek dirinci ngeten niku unduran ibadah tok. Top tenan. Wingi ya ana sing kandha. Kula ki yo ndonga terus, Pak. Ndonga pripun? Bojo kula ki men gelem tak jak ngaji. Wah, apik kuwi ya. Ibadah le ndonga niku wis ibadah ya Allah. Mugi panjenengan ndamel maringi pituduh ten bojo kula ben dijak ngaji gelem. Bapak anggere ora ngaji wah wis apa sithik mangap-mangap apa sithik mangap. Aduh ya Allah. Ming perkara cilik we langsung mangap-mangap nika ya Allah. Mula gek kula iki nek arep kasar rawangun wis wong tuwa. Ning nek ora dikasari kok kebangetan. Le ndonga ngono ki. Napa nek kira krangel jak ngaji ya Allah anu mawon. Kula mang pateni mawon. Kuwi donga dosa nek kuwi. Sebab pati iki wis ditentokke wong urip niku ora oleh njaluk mati apapun kahanane ora oleh ndonga kok njaluk mati niku ora oleh. Dosa niku karena pati sudah ditentukan. Ana sing le donga ngono kuwi njaluk supaya sing wedok gelem jak ngaji. Ning sewalike akeh. Sewalike pripun? Ana ibu-ibu ki ndonga supaya kakunge gelem jak ngaji. Ngono iki ya ana. Wae werna-werna wong kahanane iki beda-beda yo kahanane iki. Werna-werna. Sing kerep-kerep niku wis pokoke tulung ya Allah paringono dhuwit sing akeh. Malah nerangke wangun kae wong niki iki butuhe akeh. Lah Allah ki ngerti banget kok ya dadak diwaduli. Rasa omongi kowe ngerti. Nek butuhe ki akeh mah omong. Wong sing ngreka kabeh iki Gusti Allah je malah wangun kae. Tenan Gusti Allah. Butuh kula ki akeh iki kek piye sih? Malah wadul kon ndedonga mah wadul butuh kula ki akeh. Ra ya nuduh nek Allah ki kaya ora ngerti kae to. Nah ya gek ra ndidit niki le ngluwari karo le mberesi pripun ya Allah paringono dhuwit. Mbok ya jenengan ki mesake kula wae lah kuwi. Demo nek kuwi protes. Ora ndonga ning protes kok ya nek ngono kuwi ora bener. Pokoke urip niku karo Allah dikirimi kahanan. Lah terus saka ngadepi kahanan niku jenengan kon ngibadah, pertama mikir nggo ngadepi kahanan niku. Mula saben-saben panjenengan mikir kuwi wis dadi ibadah. Afdhalul ibadah at-tafakkuru. Ngibadah sing paling utama niku berpikir. Nek jenengan terus takon
Lah berpikir ki sing dipikirke apa? Lah ya kahanan sing jenengan adepi kuwi. Ora insyaallah niki kabeh mikir. Nggih. Kabeh mikir iki. Iki ki ana kok ketoke ngetke ngono ora nyangkol ki ana. Lah karang ngetkene-kene ning mikire mbuh nendi sing iki. Mbok kuwi mikire do nendi ora dong nglambrang tekan ngendi-endi. Ora ngerti ya jebul pikirane padol kulkas ngomah. Kabeh mikir, insyaallah kabeh mikir dan mikir itu ibadah. Mengke bakdo mikir kok wis ketemu semacam anu istilahnya kemantepan. Saka mikir ki terus direalisasikan. Lah merealisasikan buah pikiran itu amal nyata. Niku ya ngibadah meneh. Hasile donya piye sak karepe Gusti Allah. Mula saben wong ki sakjane iso ngibadah lamun didasari nganggo ngelmu maupun syariate Gusti Allah. Ning nek ora engko mikire menggok karena ora ana tuntunan sing dicekel. Lah nalika menggok niku rada bahaya, iso maksiat, iso sirik, ngono kuwi engko terus. Dadi mikire tetep dipandu karo tuntunane Gusti Allah. Kuwi insyaallah jelas nek ngeten iki. Niki sik terus ke sesuk. Muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Gusti Allah, paringi modal nugroho sehat waras, manfaat faedah dunya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.